Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, salam Tosanaji. Ketemu maneh suwe ranggai video ya lur. Iki mendokumentasikan salah satu apa ya? Wilah keris ya. Keris sing wis suwe ning kene. Wilah warangkane sik. Warangkane jati. Ora iras. Biasa. Jati. Tapi sing yang istimewa mendak lur. Mendak ini istimewa ini. Lumayan dengan harga emas yang saiki lagi melambung, iso dididili, lumayan kena dididili. Jejere lawasan getere ini untuk bila ya lur, bila ini bilae sempaner pamor largangsir. Ini largangsir. Tapi sing unik enek iki ne loke ning dhuwur iki. Largangsire iki dadi lur. Largangsire iki dadi iki. Ya, ben ketok bening sik. Tadi kan tidak ada yang putus, tidak ada yang putus, pamornya tidak ada yang putus. Taline sing tengah ya ora pedhot lur. Gonjone ya ning pamore ora pedhot. Tantingane ringan pol iki nek iki. Iki nek dislenthik ngene iki umunine. Pucukane ya. Iku suwera ke video ki yo kagok ya lur. Pamore iki ndek ben entuke taun sekitar 2013 nek 14 iki. 10 tahun lebih kita simpan gitu. Dua anteng pamore. Iki ngukur genten ya, diukur. Iki panjang bilae piro iki? Panjang bilae sekitar sak gonjone 35. Terus panjang gonjone
8 punjul sithik. Pesine cek utuh lur iki. Pesine utuh, tantingane yo enteng. Terus cuma saking utuhe kadang nek sing nonton iku ngomongnya keris baru, ya ora apa-apa. Karena orang itu punya pendapat masing-masing kan. Kita hormati pendapat orang lain. Pamor Largangsir kuwi yen miturut buku ya, buku ensiklopedia keris. Iku tergolong pamor yang agak langka karena tidak gampang membuatnya. Bentuk gambarnya rumit dan tergolong pamor miring. Ditinjau dari niat pembuatannya, pamor Largangsir termasuk pamor rekan. Sesuai dengan pola gambar pamor ini serupa pola gambaran yang terdapat pada sayap gangsir atau sejenis jangkrik. Bagi yang percaya, pamor Largangsir mempunyai tuah yang membantu pemiliknya menangkal guna-guna menghindarkan gangguan makhluk halus. Tetapi pamor ini tergolong pemilih, artinya tidak setiap orang akan merasa cocok memilikinya. Keris atau tombak dengan pamor Largangsir biasanya tinggi nilai mas kawinnya. Kuwi menurut buku lur. Menurut buku. Nah, menurut aku yo larang lur. Dilarang apa meneh mendake iki orinan ngene iki. Aduh, malah guling. Sawo bongkok wae. Mendake orinan emas iku sing marai tambah larang. Iki sepaner sing unik ana uruping dilae ning dhuwur. Yo kira rada pecah sor-sorane ya. Mungkin pembuatannya yo nggak begitu sempurna. Oke. Nek koncone ning ngene iki ta lur. Iki nek sing ngene aman. Oke, cukup lur untuk keris sing iki. Assalamualaikum dari saya, terima kasih wis penonton. Salam budaya.